Selamat pagi, assalamualaikum. Halo guys, masih bersama di Kloneng Channel. Hari ini aktivitasnya ngarit gue wedhus yo guys, soalnya arep mendarat mantenan munjung guys. Iki wis mulai mengarit-ngarit ya guys ya. Nah, kita tidak boleh menjagakan orang tua. Jadi ini awak dhewe kudu iso opo-opo dhewe, dialami dhewe kayak gitu guys. Terus iki aku yo lagi nenggok tegalane bapakku dhewe guys. Nah iku ning guriku iku ana wit jeruke iku wis ana sekitar 2 tahunan. Nah iku jeruke wis ana sing uwoh guys, cuma iku jeruke do ilang dijepuki mbuh sapa yo, aku juga ngerti soalnya kan cedek kali kok ngono guys. Pernah kan juga dipager ngono. Dadi niki buah iki entek dijepuki wong, setiap uwoh siji loro mesti dijepuki wong. Muga-muga sing jipuk yo dikai sehat, seger waras, lancar rezekine ya guys ya. Dadi kene iku yo ana mangkele yo ana ogake yo guys, meskipun iku ngene saudara kandungnya awak dhewe nek bareng dijipuk wong iku pun ana modale sing gede guys. Modale ra cukup 1 juta 2 juta. Iki ngono modale dienggo tuku mobil menang milah. Ngono guys. Dadine ya wis lah. Pipi meneh. Nah guys, iki wis cukup semene wae ya guys ya. Iya seperti itulah guys, latihan ngarit. Cuma iku aku ndek cilikku iku yo wis tau diajari ngarit ambek bapakku guys. Jadi iku nek wis mbujung iki ora kaget.